أشهد أن لا إله إلا الله Kulo anti ah wonten ing dinten menika Senin tanggal 1 April 2019 kulo mewakafkan bidang tanah milik saya seluas 350 meter persegi wonten ing desa Purwosari kagem yayasan pendidikan bakti wanita Islam. Sertifikat tanah nomor HM 04736. Wakaf menika kula serahaken dhateng nazir yayasan pendidikan bakti wanita Islam cabang Kudus ingkang dipun wakili Ibu Haja Rosa Wulan. Mekaten ikrar kawula di hadapan PPID Kecamatan Kota dipun sekseni Bapak Ali Zamzuri, Ibu Lubaya. Kula terima di dunia. Semoga barokah. Amin. Di dunia akhirat. Amin. Terima kasih Ibu. Allahumma afsudana binana Subhanallah, rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.